nek duwe duga kira iki ya celeng sitok Iya nyapa. celeng matamu. Lek kowe iki paling ngendalak ya ero ning kene iki enek sapa seniore dhewe. Ora. Sore kasore dang urung sempet njaluk egrek kok. Lah iki sing bayare aku. Bayar yo bayar ning dojo. Senior. Iki ora masalah senior, Bos. Lah iki apa? Iki dina sapa sing duwe dhuwit yo kuwi sing melinti. Oke, duit tak potong 50, tak potong 100. Kancamu lho iki Belok kowe kok potong. Kanca iki nek lagi duit ora kanca. Domongi wedi aja sampe apa ki manut omongan iki. Lamis sejebak berarti lho. Lamis wis setengahmu lho. Iya iya. Kau kemudian dia. Rondo awak bosok. Lah apa? Ipin. Dinanya apa iki? Ipin kabak. Padahal isih. Keterangan. Wah, kowe ya ndongakno Mas Ipin to. Nyapa dongan uripku mari to ngene Ipin. Loh, sebagai kanca sing apik. Kanca apa nyapa kok ngojo karo pelajar kok kocok ya. Wong ibu sing ikhlas kuwi nyapa to? Iya. Aku pas pasat sing penting besok iki ngamal ibadahmu ditompo karo Gusti Allah. Pokok Ya kanca-kanca musuh kok gak? Aduh. Saya napa awon iki? Oh. Aku ki ikhlas. Amal ibadahe iki lho bisa dipertanggungjawabkan kok. Iya. Senadyan wong welele tetep ikhlas ngono lho. Ikhlas. Ngono. Aku ikhlas kok. Dikane iki paling ndak jek. Kok lha kok lambene kok awak-awak to. Lah ora to wong dhewe iki kene pabrik figur. Pabrik figur. Kowe lah ya roh dhewe. Wis ora pabrik figur. Figur ya iki jenengku jatuh. Sare mati. Harga dirinya apa mergo niku? Oke peladen. Lha iki termasuk sedekah. Oh. Amal. Ngamat terus bosak. Amal ibadah. Amal ibadah iki. Kotor bae nyumbang lho. Jatine teko sitak lho. Sapa? Sinten? Usul lagi. Masuk. Megawati. Masuk. Lah iya. Iki dongaku karo Mas Ipin tak artekne jenenge. Apa? Iki impian. Oke. Impian sebagai lelaki karo wedok iki menikah adalah ibadah. Amin. P. P. P iki pimpinan. P ngono kupingmu popok kowe. P iki pimpinan. Wong lanang iki dadi presiden rumah tangga. Oke. Aja sampe duitmu tanganmu murep. Tak kene kotok. Ya ora maksudnya lak lewahi kaya ning wong wedok. Insyaallah ibadah Mas Ipin rabi Mbak Yuli muga-muga dadi yo keluarga. Mbak Yuli dadi yo istri ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Yo bene. Iya. Iya sakne wadah waroma. Cedak. Terus N. Itu. Berira ya N. Nikmate sampean kudu syukur. Nah, Aja kok suwe kowe kerja yo omong ae jagrik lho. Dari Itu wajib pras wali nabi yo ne pras. Kasih kemrasung. Kemrusung pipi. iya. ya ada security cantik. Lagi dia. Aku biasanya orang tahu. Nyapa? Iki lek aku iki dicekel satpam setengah. Piye? Ya. Iki nikmat Mas. Nikmate ibadah karo agama Mas Ipin wis luar biasa. Nah, wani nyembong ning wong tuae Mbak Yulek. Iya. Muga-muga sampe iki Yulek. kan Yuli. Yuli kejulukane lak Yulek. Yulek, Iki iya. lolane. Nek kok timbang tak bubuti ulu dodomu iki lho. Senajan masih Ipin lemu. Bojone kuru. Selok ganjlun bantah. Kasihane tukang gendang. Ojo sampe dadi bojo tukang kendang maksud Remok maneh dadi bojone tukang kendang saben dina namung dikendang-kendang. apa meneh wayah wengi. Apa ki? Jeblas ae.
iki suka kastelan. Iki ya guruku kayak guruku. Paraimu ambek nang kene aku mbok tanggep mbok bayar ora matak. Asu kowe. Ya ora ngono ngene iki lak ya apa ki. Ngabek iku nek wong tuwa. Nek seniorku Wong tuwa ki bosok malah riak Ponorogo to. Hei, Ora ngono rok Ponorogo. hei, wong tuwa iki pendem jeruk diketoni ndase digaikan. Ayo ditendang lak duduk. Ayo dah. Lah ya Sik aku ora sampe bola-bola. Ah, Saking ngobrolono tapi ngerokok to, Bang. mbok ben lho. Ngomong kok ngurus tukang kono ku lho. Enten Bapak Alex saya simak, Bangun. Pak Mujiono. Ayo 100 ya, Pak ya, 100. Kabeh tari ngono kok. Enten saya mriki rombongan. Nah, Ngeni. Romayo Mas Ferry, Bangun, aku datang mriki. Bala omong langsung balap. Balap. Balarama. Balarama. Aku suwun Mas. Sampe dugi terus sampe kene. Lho acarane meriah lho nggih Bapak Darul. Niki rak sing gadah dalem Bapak Darul. Reokan geden, dadak sakmene biyane kanca-kanca reok lumpuh alhamdulillah dalam rangka tasyakuran donggol kelengkeng menika alhamdulillah mugi-mugi. Apa tuh? Klabene anake lo boblol lengkeng. Lah dibutulne. Ayo Bapak Darul atekno. Wis iki wong iki. Ayo. Uteke gawe. Iki ora sangar. Dik. Iki nek cara apa ki? Dik. Kalau palemu lho iki. Kalau palemu piye lho, Bos? Ojo. Dek. Dek. Sing bayar aku. Penyanyi singan iku lho. Dek ini dedikasi yang Dik, tinggi. dedikasi. Sudah terbukti mendidik anak yang nyatane sarjana Mbak Juli menika sakniki dados guru. Dedikasi yang tinggi sudah diterapkan Bapak Darul. Alhamdulillah kono ora kono. Kono su. Aku kok wayahku kok. Alhamdulillah. Iya. Cocok. Alhamdulillah menika Bapak Darul sampun nglulusne putrine. Dadi wis omah-omah dhewe. Kak. Dalah. Kuwi Lato-lato. kuwi rukun nyatane Lato-lato. nyatane maune ning undangan resepsi kuwi 500 alhamdulillah sampe dulure akeh sing teko sampe 1000 Saya diono aku lho, mlaku ku terakhir. Apa? Ngingoni teko musola. Mau sholat ini kok pertigaan lho. Allah. Ojo kuwi to, Mak. Kula kendang. foto kamu untuk masyarakat patut nyowong kuwi ditomne. Oke. Nyatane iki duwe rezeki nanggap reok dinggeng apa ki pagelaran seni reok syukuran kemanten ora kok dinikmati dhewe ning tangga teparo ya diwehi nggon sing menah. Oke. L Ali kono ora yo kono. L ku LLC. L menika luwes carane golek seduluran, luwes nek golek kekancan, luwes nek sosial. Nyatane lho Sinoman gua teko Yahene sik mlumpuk kae. Kok pin murah we. Tak tumpuk. Tahu yo, iki sih.
Iki nek iso ki malah tak pengeng. Nek mau sewu Mas iki. DB. DB. Ngadeg kothok ya, ngadeg kothok ya. Ngadeg kothok. Lah menika mantune Pak Darul nggih Bu nggih. Iki sing tak jaluk nek nyanyi bre ya aja. Wong iki ngrokok yo ora. Ngedem yo ora. Marem yo ora tanggoku lho. Nyapa? Ngerokok apa ora sok tuku motor. Ya ampun. Nek ngerokok kuwi ora iso tuku motor. Pegane lek ora ngerokok bakale duit dituku iso tuku motor. Lah kowe ngerokok apa ora? Ora. Kowe ora ngerokok. Ora ngerokok, saya leret. Tanggal pasti leret. Apa? Berarti saiki kowe iki ya wis iso tuku motor. Tuku motor matamu duit rokok. Kemelelet iki. Lah lebih lek bulan siji rokoke apa? Apa? Alami. Benar tak anu. Go. Tak dong nek aja sampe kuwi. Wis bengi wis Seurunan. Siap guys, rontok ngangkat guys. iki wis bengi awak dhewe ngucapke matur suwun kagem rek sing sampun dugi ten mriki muga-muga diparingi rezeki lancar ya selalu guyub rukun selalu ya Pak nggih Yo. Wayahe kridane dadak nggih. dadake oke dadake enek 14 gun Ya penutupan yo, penutupan. Yo. Penutupan monggo. Yo, tepuk tangan. tidak nanti